Iki tulisane ndi iki? Biasanya ana tulisane, ana tulisan iki. Wis, apa iki ya? Kanggo Bang Plecet tersayang. Apa iki? Wis tak pangane kene sik lah. Apa iki? Wah, sego ayam. Mari tumben nek nasabahku rek pinter men ki. Ki ono sendoke ki ya. Mari pinter men dengare nek nasabahku ki mau. Wis waras lah. Iki ono tulisane apa nah iki? Mangan kuwi mau gantine angsurane dina iki, Mas. Lho iki ya aku dihapusi neh dina iki. Oh, alah. Mangan sakmene kok yo gantine 50.000 ki lho. Nasabah piye iki?